sing kepareng nyekar apa meneh. Tin iki pamundutan nggo kowe Tin. Oh iya. Iki weke sapa? Oh iya, saka Pak Daryono saking Sembungharjo, Semarang bawah. Yo, jumeneng. Iki weke sapa? Hahe. Tampa 500 hahe. Wah, anggere dikon kok. Hahe. Lotot sisa. Iki catetan ya, Pak. Ya ora apa-apa. Wah, jan wis ya, wis. Wong yen manut aku wis sing dalang ora tau nembang kowe apal kok. Nggih mengki sing Wong yen lagi kandrong ra peduli mledhos sing gunung, wong yen lagi naksir ra peduli yen perang nuklir, nadyan ra duwe dhuwit direwangi kridat-kridit. Jarene wis jodoh apa-apa duweke wong loro. Wong yen lagi kepikat ra peduli dina kiamat, wong yen lagi nyenengi ra peduli yen lagi inflasi. Nadyan rate dhuwit direwangi kredit jarene wis jodoh apa-apa duwe wong loro iki sapa iki saudara wis sapa sih ngertine ana sing duwe iki piye sih wis sapa sih ngerti ana sing duwe iki piye wis ora ngerti ana sing duwe wis ora ngerti ana sing duwe wis bubar rampung. Ha iso Ya wis sah dinyanyekke. sinden kok meng iki wae sapa Lah wedi nek kualak-kuale. ra iso coba ra iki tak tes